Wonten ngarsanipun para sepuh pinisepuh ingkang tansah kinabekten para pangemban pangembating praja wiwasatyaning nagari minangka pandam pandoming kawula dasih. Mliginipun Bapak Lurah miwah sak perangkatipun Bapak Lurah Kwaron miwah Bapak Lurah ingkang tani ugi sak perangkatipun ingkang tansah winantuing sagunging pakurmatan. Kali mula mengang rinten dalu tansah sumanding wonten kitab suci wahyuning ilahi minangka kiblating panembah ingkang tansah pinektenan. Bapak Ibu sekalian ingkang sami rawuh wonten dalemipun Bapak Wagiman sekalipun Ibu Kasmini ingkang tansah winantu ing suka basuki. Bapak Ibu sekalian kula ingkang biniji dados pambiwara ing rikan garu punika saderengipun hangempil kamardikan panjenengan ingkang katembe nembe wawan pangandikan. Hamba bilih kula sampun ku mewantun cuman roko ngadeg wonten ngarsa panjenengan sami tumuli kepareng badhe matrisaken tumapakipun upacara lamaran utawi liru kalpika. Bapak Ibu sekalian kepareng donga padicara ingkang angka sepisan samangke nuninggih pambuka tumuli kalajeng nuninggih atur pasrah miwah panambi ingkang kepareng minangka talang aturipun panjenenganipun Bapak Darsono sekalipun Ibu nuninggih samangke panjenenganipun Bapak Karsono tumuli samangke ugi pun tambi minangka talang aturipun Bapak Wagiman sakalawangsa nuninggih panjenenganipun Bapak Irham. Paripurna ugi samangge tumapaipun upacara pasrah miwah panambi kalajeng samangge nuninggih kepareng badhe katindakaken nuninggih tumapaipun upacara liru kalpika utawi tukar cincin. Nggih samangge kepareng Rokomas Bagus Prada Agus Setiawan kalian Mbak Emilia Nurul Soleha. Dene paripurna utumli kepareng samangke panjenengan saderengipun ugi saperangan mangke kepareng foto ugi kepareng angkrah HP pasugoto ingkang sampun rinacik dalah rinancang wonten sisih tengen kula. Nggih paripurna angkrah HP pasugoto kepareng mangke ugi kalajeng foto sekalian kalian calon pinanganten mangke paripurna panjenengan foto manggi kasuwun berkah donga pangestu miwah paripurnaning adicara atur waluyan pamit miwah panutup. Mekaten sahyaning perlenggah per Bapak Ibu sekalian ugi kepareng samangi pun libur saking kanca-kanca ingkang wonten wingking kula menika wonten kanca-kanca Sima Musik ugi kepareng samangi badhe atur libur konjuk wonten ngarsa panjenengan sami. Mekaten per Bapak Ibu sekalian ugi ing kalenggan menika makarya sareng kalian Fadis make up ingkang kepareng mijil saking wewengkon Semarang ugi pun abadiaken Crown Studio ingkang kepareng mijil saking wewengkon Gubuk. Mekaten para Bapak Ibu sekalian nuni dipangestu mugia samangke saged lumampah kanthi lancar mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Amin Allahumma amin. Sumangga para Bapak Ibu sekalian, donga padhecara ingkang angka sepisan nggih pambuka para Bapak Ibu sekalian ingkang ngraso agami Islam tansah kula dhereken hambuka wiwaraning adicara ing kalenggan punika kanthi wasan suratul Fatihah sesarengan dening ingkang ngraso agami sanes tansah kula dhereken anut kapitadosanipun sowang-sowang. Sumangga Allahadiniyah bibarokatil suratul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk wonten ngarsa para bapak ibu sekalian ingkang kepareng sampun maos suratul Fatihah sesarengan mugia kanthi antuk lumeberipun barokahipun suratul Fatihah dicara lamaran samangke saged lumampah kanthi lancar mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Tumuli kepareng sampun tungkap wahyaning mangsa kala kepareng badhe atur pasrah langkung rumiyin minangka talang aturipun panjenenganipun Bapak Darsono miwah pun Ibu Parmi nenggih panjenenganipun Bapak Karsono. Sumangga kepareng wonten ngarsanipun Bapak Karsono lumengser saking sasana palenggahan tumuju sasana pasrah panambi ingkang sampun piniji. Nggih Ibu Parmi nyun pangapunten nderek ngriki hangampingi Bapak Karsono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadiratul mukarramin wonten ngarsanipun para alim, para kiai ingkang tansah kita dherekaken sedaya fatwaipun. Wonten ngarsanipun para pepundhen, para sesepuh pinisepuh ingkang satuhu kita peteni. Wabeh khusus wonten ngarsanipun Bapak Wagimin sekalian ibu ingkang tansah kita mulyakaken. Wonten ngarsanipun para priagung, para bapak, para ibu, sumrambahipun sedaya ingkang sami rawuh. Mugi rahayu sih wilasaning Gusti ingkang maha welas lan maha asih sagunging karajan, krahayon kawilujengan mugi kajiwa sagunging para rawuh sedaya. Keparang matur ngempil kamardikan panjenengan sedaya kalanipun nembe sakeca wawan pangandikan. Kaulo minongko talangipun boso saking ngarsanipun Bapak Darsono sekalian ibu. Saderengipun kaulo matur sumangga wonten ing bagian majelis ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Ta'ala. Kaulo dherekaken muji syukur wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kanthi ikrar ngucapaken alhamdulillahirabbil alamin. Inggih saking berkah rahmat hidayah taufikipun Allah Subhanahu Wa Ta'ala wonten ing kaludangan siang menika kita sedaya tasih kaparingan nikmatul iman, nikmatul Islam saha kaparingan kesehatan sehingga saged marak suwan silaturahim wonten ngarsanipun Bapak Wagimin tlatah dusun Kembang Gading Genggang Gubuk kanthi kawontenan wilujeng slamet mboten wonten setunggal alangan menapa-menapa. Selawat ma'asalam monggo kita aturaken wonten ngarsanipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi pangajeng-ajeng menggah syafaatipun milai wonten ing alam dunya ngantos kita suwan wonten ing ngarsanipun Allah Ta'ala. Mugi-mugi kita sedaya tansah pikantuk syafaat ipun kanthi mahabbah maos Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Sagunging para lenggah sami rawuh ingkang astunggal kawula minangka sulih salira saking ngarsanipun Bapak Darsono sekalian ibu ingkang sepindah silaturahim kanthi ucapan ngaturaken salam takzim, salam taklim kantur dateng ngarsanipun Bapak Wagimin sekalian ibu kanthi waosan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi wonten ing ngarsanipun Bapak Wagimin sekalian ibu tansah pinaringan kawilujengan keselamatan kanthi suka rahayu ingkang sami pinanggih. Wonten ngarsanipun Bapak Darsono sekalian ibu wonten ing siang menika niat silaturahim kalajengaken inggih menika nangkletaken niki jamanipun instan dados nangkletaken lajeng lamaran wonten nggih. Wonten ing siang menika Bapak Darsono nangkletaken putra tarunanipun Bapak Wagimin ingkang sesulih Emilia Nurul Solehah badhe dipun pundhut garwa badhe dipun pinang dhateng putra tarunipun Bapak Darsono ingkang sesulih Agus Setiawan kanthi doa restu panjenengan sedaya wonten ing siang menika mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring ridho dhateng putra tarunanipun Bapak Darsono wonten ing siang menika.
Ugi kalajengaken wonten ing siang menika inggih menika lamaran. Wonten ing siang menika kawula minangka sulih salira saking ngarsanipun Bapak Wagiman, bukan Wagimin, Wagiman. Nyuwun pangapunten Bapak Wagiman nggih. Nyuwun pangapunten. Kula nembe anu apalan niku wong. Engkang salajengipun wonten ing siang menika Bapa Darsono kalajengaken lamaran kanthi niat nyaketaken utawi ndadosaken pasdherekan bebesanan antanipun Bapa Wagiman kalian Bapa Darsono mugi-mugi saged telaksana istiqomah ngantos saklami laminipun amin Allahumma amin. Sagunging palenggah sami rawuh kawula sak pangombyong sak penderek nggih nyuwun agunging pangapunten wonten ngasanipun Bapa Wagiman kawula sak rombongan wonten ing siang menika saestu nyuwun agunging pangapunten boten beto napa-napa menika ala sodakoan uga rampe kangge pasedherekanipun Bapa Darsono kalian Bapa Wagiman mugi-mugi wonten ing siang menika anggenipun bebesanan pasedherekan Bapa Darsono ngantos ninen-ninen kaken-kaken amin Allahumma amin. Pramila saking menika kanthi doa restu kula lan panjenengan sedaya mugi-mugi anggenipun silaturahim Bapa Darsono ing siang menika Allah tansah paring ridho, Allah tansah paring berkah wonten ing pargian kalodangan siang menika amin Allahumma amin. Sagunging para gasami rawuh mekaten rumiyin ingkang saged kita aturaken mbok bilih anggen kawula matur wonten kekilafan kathah kirangipun punapa dene tata krama titis tetes kawula nyuwun samudra pangasami ingkang kathah-kathah. Mekaten ingkang saged kita aturaken kanthi kita akhiri wallahumma fiq ila aqwam thoriq ihdinas siratal mustaqim wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'inu 'ala umrid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim amma ba'd. Unjuk wonten ngasanipun panjenenganipun para pepunden, para bini sepuh, para sesepuh, para aji sepuh, wabil khos wonten ngasanipun panjenenganipun para alim, para ulama, para kiai, para ustadz, para ustazah ingkang sansah tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala ingkang sahu kalebeteni punapa ingkang dados dawuh nasihat fatwa tindak lampahipun. Wonten ngarsanipun panjenenganipun pangemban panbating praja satriyaning negari putanipun panjenenganipun Bapak Lurah saim menika panjenenganipun Bapak Lurah Waron menawi rawuh ugi panjenenganipun Bapak Lurah utawi kepala desa ingkang tani
ingkang menika mboten saged hadir, ingkang hadir inggih menika saking panjenenganipun Bapak Kadus. Saya menika panjenenganipun lembaga desa, baik menika ketua BPD, LKMD, RT RW, ingkang sedaya kala wau ingkang haminangkani pandom-pandomipun kawula dasih. Wonten ngasanipun panjenenganipun kos panjenenganipun Bapak Darsono sekalian Ibu Marmi adalah sedaya keluarga agung, adalah sedaya pangombyong ingkang mijil saking Kampung Kauman RT sekawan RW 8 Desa Kuaron Tasih wilayah Kecamatan Gubuk. Wonten ngasanipun panjenenganipun para bapak, para ibu, para pinenggah kakung saha putri hadirin hadirut ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Pinangka awalipun atur, purwakanipun atur, semoga tansah kawula dherekaken ngunjukaken puja hasta to puji hastuti raos syukur kita dhateng Gusti Allah taala kanthi hang lahiraken kalimah syukur bilisan bikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Awit saking pinten-pinten nikmat, rahmat, taufik, hidayah pun Allah Subhanahu wa taala ingkang sahingga ing kelodangan siang menika kula saha panjenengan sami waget manunggal raos wonten ing menika majelis dalam rangka inggih menika pasrah pananipun lamaran kanthi rindu